ora ngatasi. War. Dawar. Iki lek pomo iwakno aku ki sing lanang apa sing wedok apa? Pomo iwak. Kat mau babakan iwak kok sebutne ae. Pomo iwakne sing lanang apa sing wedok apa? Cara sing wedok ono gurame. Sing lanang wis panggal lele lho umur ireng toblek. Ireng blek lele wis ra gambare blas. Ya ora apa masih yo lele akeh sing senang. Masih yo gurame. Mbak Yara yo akeh sing senang. Lah aku lele, Mbak Yara gurame, MC-ne iki iwak sepat. Para omonge. Ya, Jan, sangat meriah sekali sore ini diraui seniman reog seluruh kota Ponorogo. Khususnya Mas Agus, khususnya Galek, Sawu, Madiun, Ponorogo Kota, Kutu Wetan, Sodik dan lain-lain hadir di sini dalam acara HUT kemerdekaan Kawula Wetan. Gitu Mas. Surat cetok blas. Nyapa? Wong kowe iki ditangga madu-ado lho. Aduh ora roh acarane lho. Acarane anniversary mangan Nogosari. Ini opo? Ngono kuwi macane ora aini jeluk. Lah apa? Ani. Anniversary komunitas Kawula Wetan yang ke-7. Semoga tambah sukses dan kompak. Tepuk tangan. Biasa. Nah, Kawula Wetan iki kompake ramu Mbak Yara. Kowe iki dina iki mangkok pilihanmu melepuh. Boh, apa gara-gara munggah gunung? Mergo aku munggah gunung adoh saka kulon, aku golek sita sing terkecil. Maksudnya sing bahagia paling bahagia iki Mbak Yara Gedi dhewe. Berotane ibarat to berotane Gus. Gus, apa? Ibarat to berotane koyo Mbak Yara iki. Iya. Ora trimo nilam benda. Lah terus Mbak Yara iki ibarat berotane iwak apa? Hiu. Ning laut hiu nyaplok kowe. Lho, awakmu iso golek sing kaya aku bilang Mbak Yara. Kaya ngene iki. Aja ngisi-sini lho. Alah ngene ya, Jas. Tenanan iki. Apa iki? Lah, aku luwih saka iki iso. Luwih saka iki? Heeh. Aja ngisi-sini. Percaya ora? Aja ngisi-sini. Luwih gedhe, luwih langsing, luwih dhuwur. Wah, aja ngisi-sini dulur reog ngomong Kawula Wetan lho. Ora. Buktikno lek. Yo, ayo. Ayo Mas. Ayo.